ya? Apa ya bisa ya? Apa ya bisa ya biung ben ya aku sesandingan. Hei. Apa ya bisa? Wir. Wayahmu ki lho. Wayahmu metu ki lho. Ki lho. Bisu Yayi. Bisa bisu. Bisu ya. Bisa Yayi. Kendal tundak dak ngono. Ayo. Bisa Yayi. Jengkeng no aku dipangku. Kok kaya mangkono Yayi. Kaya mangkono. Kok dadak disiwake barang? Ya jarike di Kulino mangku ya Ndel ya. kulino mangku kok. Mangku sapa? Mangku purel. Yalah. Sopan. Ora sopan. Mbahwa, tulung mbahwa kula mengke meteng lho. Ora sopan ya Mbak Yosi. Ora sopan blas lho kak iki kok kaya ngene to. Ki ngene langsung Nek mang. menungso kaya ngene iki terus. Ngene iki kudune karo wong wedok ki sing apik, paling ora tekok-tekok ki sing sopan santun. Karo iki ae lah. Apa aku? Lah kowe mau kowe ditibali rene ndongake apa? Kon ngaturi apa aku ora rene golek-golek ora kon ngaturi. Ndongakno lambe iki dienggo omong sing apik ora kok enek sinden terus dicela kaya ngono kuwi paling ora Kowe ndongake. iki paham ora? Fungsine lambe iki ngomong. Ngomong ora nek dijak omong guyu ae ya, guyu terus. Yo enek lambe sing ora kena nggo ngomong. Apa? Lambe sumur. Kayak nek lambene yo ora kena nggo ngomong. Bisa iso. Lah sumur kae mergo gak iso omong, mergo gak duwe untu. Coba anggere nek untune mesti iso ngomong. Graji kae awet kok pucuk teko bongkot kok ya untu tok. Kok ya ora omong, meneng ae. Oh iya. Piye ta bocah iki ya Allah. Mergo graji gak enek kupinge, anggere enek kupinge mesti iso semaur mergo krungu. Panci, wajan kae ya nek kupinge ya loro. Kae diceluk kok ya ora nyauri nggo meneng ae. Kae ya ndek kuping loro kae. Kae mergo ora duwe mripat, Randi mata, ora duwe mata. anggere nek matane mesti iso nyawang. Enek moto sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Moto udun. Kae enek matane ora kena nggo nyawang. Ayo. Kroyon wong loro. Yo nantang malan. Nantang. Lah sebabe udun kae ngono gak duwe sikil, anggere duwe sikil mesti iso mlaku. Angger duwe sikil Iso mlaku. sing dilenggahi para tamu kae apa? Kursi. Enek sikile pira kae? Papat. Dilungguhi ora ngalih kok ora ngenggon ae. Kae yo duwe sikil kok ora iso mlaku. Piye to Dol? Kowe iki kursi kowe kudu ngerti mulane kursi ora iso mlaku mergo kae benda mati. Ngewangi. Dalan. Aku iki benerke kowe ora perkara ngewangi. Tutokno, bacotno ayo. Kursi kae ora iso mlaku mergo benda mati. Nah. Apapun semuanya yang benda mati ora iso mlayu. Dadi opo ae benda mati? Ora iso mlayu. Sampean ngerti sepeda motor? Ngerti? Ngerti mobil? Ngerti? Benda mati napa benda hidup? Mati. Kae malu kok banter mlayune. Kae mergo duwe mesin blok goblok. Sepeda motor mobil banter playune mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlaku. Angger enek mesine Iso mlaku. ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndek ngi tak pancal. Mesin motor enak mesine kok iso mlaku cah goblok. Ya jahit. Allah, ya Allah cah goblok. Ya Allah. Dintong tak dong ne to dang to dintong tak dong ne to dang to di tak dong ne to dang to di ndang gitu kek saking Ngene iki lho. apale. Piye? Kok iso ngene iki mung piye? Ya mbah kowe piye antarane cangkem karo apa? Antarane cangkem karo ati kok gak sinkron. Blas. Ngerti sinkron, Mas. Nek duwe cangkem ki sing padha karo kancane lho. Kowe iki nek wayahe sedih ya sedih. Ora Kok kok mesti. malah guyu terus ngene iki lho kowe iki. Sing guyu lho Lah kowe sapa? iki lho kok mesti guyu nek dikandani ngece guyu kuwi jenenge ngece kowe. Sing guyu sapa? Lah kowe iki lho guyu malah nek Mbak, dikandani. nuwun sewu ya Mbak, iki ngono orang guyu. Cangkeme mrongos. Ngawur kowe kenyek kowe. Lho kok ngenyek. Ngarani aku mrongos. Lah ngono kok gak mrongos? Iki ora mrongos. Apa? Lah apa? Raiku sing kemunduran. Oh. Jenenge mrongos. Ayo dirayu coba. Cara ketoprak kan ya kena. Kene iki daerah gendingan lho. Akeh para pakar-pakar seni, pakar-pakar Gandrung budaya. karo minangkani pamundutane saka Mas Kabib, putra Apa? mantu. Menika podang kuning dibabani Asmarandono gandrung. Lah, nuansa katresnan, nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Aku Iya. dirayu iki. Iya. Anak-anak apa?
Lah ya paling ya anak-anak munjuk. Ora mungkin dadi anak. Lah kok iso? Ya mergo ditutul-tutul tok. Kowe iki paling ora ki ngrayu karo aku Ya. iso apa ora? Lewat Iso. tetembangan. Sing penting nuansane percintaan to. Iya, percintaan. Rukun Islam. Lagune percintaan. Wong gandrung kok rukun Islam. Bawane podang kuning ndol. Rukun Islam ki religi, pepeling. Mas yo lagi bercinta, lagi kasmaran. Kudu eling 5 wektu. Enek napa muatan moralnya enek pesan moral. Nadian sing bener kuwi lho asmara ndut Nadian wujud. Lha blangkone. Arek marai sampean. Ora marahi ngelingke. Kaya Bawane podang. pinter-pinter dhewe marai. Aku wis hafal. Nggih nggih Mas. Dalang sombong. Pak Sigit iki paling ora pendidikane S2 lho. S2 ya, Mas. Sarjana magister lho. Lah kowe kok iso malah sombong-sombong. Kelas kowe lho kelas loro SD ditokne gurune kok ngelokne Mas Sigit ki lho. Lah aku lho marai S4 lho pilek langsung. Iki apa enek S4, S2, S3, profesor, doktor, profesor, kok iso S4? Aku ndek pengen tuku 4. Lho, apa? Sekolah kuwi lho kok iso S4. Tak kira tinggal es lilin barang ngono kuwi. Tak kira es batu. Ayo digandrung, digandrung. Sing mesra, sing mesra. Sing apik to. Wah. Oh, ngeten kan ketok sae nggih. Wah, kuwi apik lho kuwi. Nggih, niki nek usaha mudan-mudanan aman lho, Mas. Aman. Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lah niki lho. Ya lagi roh bengi iki nek rayo enek empere. Tapi apik lho Mas, pasturyanmu tak sawang kaya boyo. Boyo nyaplok ndasmu. Ya ora kena nyaplok katerus. Ya ana lakone iki ibarate umpamane Sri Uning karo Wiratmaya ki ning Taman Sari, aku dadi mban. Nggih. Kowe iki ning anu Ngudarasa Kula dadi kuwi Sri Uning. Sri Uning. Kula mban terus kowe engko Wiratmaya. Aku Wiratmaya. Heeh. Apal to tek-tekane kae? Apal. Paketane. Paketane angger pokoke ora ana wong paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Terus langsung kowe no bisa ya iki ngono kae. Ya ta? Kodene dialoge kowe arep mlebu ngenteni Sri Uning muni, "Apa ya bisa ya aku sesandingan lawan Mas Wiratmaya?" Aku dadi mban. Sik to sutradarane siji apa loro? lho Pak Sigit ki ngelingne. Eling-eling ngono lho no. Oh kowe lali. Lali. Pak Sigit Oh, iya. produsere sono produser. Payah mesin jahit kok bojo arep dipancal. Lalen dielinge nesu. Ayo. Lali kok. Iki Wiratmaya. Wiratmaya. Sapa kono sik ya, kowe ya. Ya sapa lho? Wiratmaya ki lho. Mosok ro diceluk iya. Ya Kak Wiratmaya. Lah ngono. Ayo Rat, asam urat, ayo. Iya mo. Gusti Putri panjenengan kok sajak mboten rena ing penggalih menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kula ta Gusti Putri. Mbok menawi kula saged ngudari rerunah. Ade cangkem kok diobok-obok. Ngomong ae dadi mbak. Aku dadi mbak Ya, iya. ya kudu luwes gitu Pak iki. Jelar. Ngomong karo aku ngono iya. Aku ngono mban sejatine. Bisa ya iki. Urung. Uwap lah. Ih, pablos. Urung wayahe. Sok kapan? Ngenteni kene sik lho, ngenteni sik. Ben nyambung, ben connect. sik. Jane masyarakat nomor piro to yo yo. Wiratmaya nek gula yo ngono ku lho Mas. Bocah kok iso. Menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kang abdi to Gusti Putri. Iya piyong mban sejatine mono aku kapan karo Kakang Mas Wiratmaya. Nanging aku apa ya bisa ya sesandingan kelawan Kakang Wiratmaya. Wir, woi. Woi, Wiratmaya, apa ya bisa ya? Apa ya bisa ya piyong mban ya aku sesandingan. Woi. Apa ya bisa? Wir. Wayahmu ki lho. Wayahmu metu ki lho. Ki lho. Bisu ya iki. Bisa kok bisu. Bisu ya. Bisa ya iki. Kendal tumdak dak dak ngono. Ayo. Bisa ya iki. Tuk tuk. Ini apa iki? Kok enek kaya
rol medeni. Oh ya enak. Aja wedi. Iki sejatine ngono. Kowe sapa? Lho, Kowe sapa kowe? Pangkling karo aku. Lho, iya kowe sapa? Aku kangen karo bojoku. Ditepungke wae. Yen jenengku Bagong Darmono. Kowe iki. Kowe dadi apa kowe? Bungane apa? aturke Mas Bagong. Bungane apa? Ngece kowe. Hei, Lah sapa senengku? Senengku mas apa? Raden Wiratmaya. Bisa ora? Aku. Raden Wiratmaya. Raden Wiratmaya. kowe Raden Wiratmaya, kowe bojoku. Aku bojomu. Walah mbuh kok bojoku ra sawetara ora pethuk kok tambah bagus panjenengan Tenan. Kakang Mas. Iya. Aku bojomu. Iya. Berarti meteng iso no? Alah. Yo ora. Ya digandrung. Gandrung. Wiratmaya. Panjenengan napa pun tresna saestu to Gusti Putri kalian Raden Wiratmaya? Iya mban aku tresno banget karo Kakang Wiratmaya. Ora ana priya liya seneng atiku kejaba ya mung Wiratmaya moncrot iki Kakang. Piye? Moncrot nah. Ya cemet. Ya ini moncrot pindho. Iya. Digandrung dah. Yen kowe Dah. tresno karo aku apa sing dadi buktine? Yai Sri Uning. Iya. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sing Arep mendem sapa? Taman Keputren. Taman Keputren. ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Alah, guyune iki lho kok ngono. Bambangan halus ki guyune sithik ae. Bambangan alus sing guyune siramu bakal tak mulyake Yayi. Ngono lho. Ping 3 ae. Ping telu. Sing Ngono. berwibawa ngono lho. Siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Ora usah ditungi kok. Bengi iki siramu tak sawang katon ayu banget. Rasah diitung. Apa kowe gelem tak jak? Alah. Gandrung. Digandrung sing apik. Nadyan wujute mung peksi. Kakang Mas, pancen swanten panjenengan kok ya sae to ya. Wis dasar piyayine bagus. Alah. Swantene ya sae. Kok ya bagus eram to ya bojo. Dasare lencir kuning manis banget. Aduh kok manis. Ora. Urung. Ora dingenekne kok. Gak apa ngene to? Ora. Ngenekne to. Pancen panjenengan Kakang Mas Wiratmaya sing paling tak tresnani. Ibarate donya ora ana priya liya. Tresnaku mung kanggo sliramu, tai kucing rasa coklat ibarat. Apa kuwi? Senadyan to rupane kaya kucing, aku tetep cinta dan melekat ngono lho Kakang Mas. Tak cakar dasmu. Romantis iki Kucing ki lucu, imut ngono lho lucu. Wong iki padakne kucing. Ya minimal Kak gendermu ya, duh wong kakus. Kakus ning atiku. Jumbleng. Wong bagus. Lho kakos kan singkatan, Kakang Mas sing paling bagus. Oh, Kaya ngono. kakus lho. Ayo, Dral. Iya. Lanjut. Mamong. Maraine. Dalang kok diseneni. Agawe tali ning bronto. Alah. Kok iso julat-juli iki lho. Lining bro. Lining bro. Marai. Ora. Kuanen Mas. Ora. Iki duijo lho Mas. Agawe tali ning bronto. Apa bener ngendikamu kaya ngono Kakang Mas? Senajan to ana ing dodoke ora ana tulisane. Iya. Aku Ning yen mbok belek isine mung fotomu. Enek tembung dibelek iki ning lho. dodo iki enek fotoku. Enek fotomu. Pancen Foto. deh pengusaha fotokopi deh. Iya. Ora aku ndek mangan fotone iki. Lha iki rayap kok piye? Kene Kakang Mas, aku ya pengen nganti panjenengan. Kakang Mas Wiratmaya Yuh, tak kaya nuntun wong tresnani. picek ngono kan lho. Piye to Mas iki mlaku Modelnya kaya iso laku kaya arep budal ning prapatan tuntun-tuntunan Kowe sing kok mesra.
Nek digandeng ki ya sing apik, paling ora loroman ki lho. Nah, Sik to matane ning di matane. Kok malah ubung-ubungan. malah kaya tawon brondoli. Sing nyuwara genti Mbak Eka, Genti Mbak Eka. Ayo Yayi. Nggih menika pasangan gilingan tebu. Dadi Ayo Yayi ganti sliramu Yayi. Halo. alus manis nengsa. Dodo buka, bokong rada ngedet, mlaku Mas mandel alon-alon. Tek. Ma kaya tengkorak. Make jengkengno aku dipangku. Kok kaya mangkono Yayi. Kaya mangkono. Kok dadak disilake barang? Ya jarike di Kulino mangku ya ndel ya. Kulino mangku kok. Mangku sapa? Mangku purel. Yalah. Mangku garwa. Kuat tenan mangku aku. Aku ki wong lanang lho. Kudu Kok mbok nyek dikira ora kuat. Aku wong lanang. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, kaya mengkono, Kakang. Iya ya. Lho. Iya Yayi kok ya. Iya ngono lho. Iya, Yai. Ngono kok. Iya Yayi, iya ya. Coba buktekno apangkunen aku. Basa ya. ngawi iya yae. Basa wenggan. Aduh, dong. Apa Kakang Mas? Sik nuwun sewu kok sajake rada bebayani ta. Nuwun sewu nggih. Pesane kula. Apa itu? Bahaya Kowe ngapa? Kok mak sedut ngono ki? Aku lungguhana kene kok. Ora ana apa-apane lho. Aduh. Kowe nggawa apa kowe? Mosok ta? Ya toh, ya toh. Iya. Ora ana apa-apa kok iso. Ya ora iso kowe priya dhewe. Coba takoni sapa. Ana apa-apane kok. Kaya dikapakno ae. Mas wenggan kula lana. Kaya ngomong anake tumpak nodong-nodong. Oh kok iso. Piye rasane, Dol? Rasane piye, Dal? Piye? Sik ta. Lah piye? Alah. Wong nek wis Wong edan. kandhani. Ngono kok jare larang brambang timbang lombok. Kowe mula ta mula. Nek Piye? dipangkuwi lungguhe sing anteng. Lah sing anteng kowe iki nek bengkel ning omah dongkrakmu aja mbok go ning panggung. Kok iso? Lah ku mau apa? Lah kowe dipangku lungguhmu ngene. Akhirnya aku kan yo keri. Tapi seneng kok ora kowe? Tapi seneng, tapi kan seneng. Alah seneng paling dintong tak done to Tang tadi, tak done tatang tadi tak done tatang tadi entang gintung. Bagus e kok kaya ngono mau mangko aku seneng banget ora. Seneng. Aku kaya ngono seneng. Seneng. Dinten tak deni tak dinten tak done tatang tadi tak gintung. Seneng tenan, mangku kaya mangae. Seneng tenan. Seneng. Alah di. Sapa sing nabuhi? Sapa? Sing nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? Kamu nabuhi to? Kisinan. Alah. Kisinan. Aku kisinan pindho. Terus ke Mbak Eka. Oke. Golek isi podang pito. Iba bunga henga tiku Nyanding bisa dadi unggahan mendur ndo. Tombo tampani kendang tak tung terus kowe dadi perang kowe dadi apa kae biasane? Cikal. Cakil. Bisa tak kowe kae ya? Iya. Mlebu sampak songo. Ndang. ya. Nyanding bisa dadi tombo. Keduren. Tombo. Iki sing salah kanca-kanca minder paling. Minder. Nintingi diwijo minder.
tombo Cakil. Damel cangkemipun cakil nggih. Dadi cakil. Kudu apik lho cakile. Alah. Keserimpet kabel. Weh, capek. Iya. Adalah. Tulung deh. Sae. Kaya Sriwedari nek kabar. Lho, cangkeme mbok pangan. Iku cangkem lho. apa bang Cangkem. Kayak ini tuh gini. Cangkem kok kuwi. Cakil ini nganggo untu. Untu. Ganti iki. masa kita nguntuh Untu. aduh kasung kolu Untu kok kolu ya. Iki. Itu pengen nganggo jadah itu semua elek. Oh, alah. Malah sedo engko. Nggih, ampun. Sedo gara-gara jadah. Alah. Wis aja semlaku nek wis semaput engko ditulungi Pak Darsono ngene ngono. Ki nyapa kok iso lugu nek gunung iki. Walah. Cakile mati perkara mangan jadah. Ning ngono kaya Ini sejarah nih mati keloloten untu ya. ayo baby octopus ayo. Piye? Wis aja omong sik. Diulu sik. sereten cuk Ya ngombe. Udang kuning, Mbak. Oke. Eka uget-uget. Nggih, Pak nggih. Oh iya. Minang. Esuk awane ngomah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobel-mobel miderang kon goleki. Ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang menjlok ning epang. Kegancangan tak rindir saka kadoman. Sarepi ngoceh dheweke ngalih encokan. Elok kae tak suwun mbok jengece. Kodang kuning agawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen kelakon nyanding sliramu. Ora bakal apiku kakembang liyan. Yen si podang andutut hati kebranan. Dangdut ken. Gubuk asmara.
sing kau ketuku kae kembang srito wayah wengi nganti kaget rino Isin api ya Mas api ini ndol jogete kaya sing Pak Sigit mare awakmu ki lho dang ngono kok kewalik tak drong alah tak tak drong bisa ta lho kok aimu piye to malah ngelok tukang kendang catatan sajroning ati catatan luntur banter saya marah ati ning ngene lho banter aku kowe dadi garwa marga leren ning gubeng kasmara Hebat Cakraning Rat. Terutama pengendang Jaipong iki lho. seneng kowe Aimu no. kok nesu lho wong ora hebat. hebat lho ora hebat piye bang kanca-kanca Cakraning Rat ya minimal ya sivitas akademikane kabeh yoga ki S1 strata S2 isi lho iki isi kabeh iki isi sampean isi tahun pinten Mbak sampean lah iki lho isi tahun 24 iki lho Tidak papat. iya rumangsamu lho Ditus iso berarti. kok ditos Dites. ditos banyu Olah dites siji-siji. boleh dites Boleh, Sel. boleh. karepmu dites piye Dites suwuk sing nguri dhewe mau lho. suwuk seragenan nah Agenan mau. lho kompak lho Lho, ketok kompak ora mergo bareng. lah terus karepmu Lek dites siji-siji, engko endi sing elek, endi sing apik ketara. oh berarti Oh. kena disortir ya iku sing ketok elek gak usah dijak sing apik dijak ngono Oh ini anu padha enteng. Oh, Sing iya. elek langsung pateni. iki dadi apa to Mas kok ngetes Kelengake juri lho mbak matane. niku juri sing karepmu mbok tes piye sang apa Saka Balungan, Dembung. Dembung, Saron, wis Muni. Dembung Saron Muni Muni ya. suwuk ki mah Suwuk seragenan mau. oh iya Ya, Dembung karo Saron bareng. Ji, Satu. ro, lu. lho bisa penak lho ya nek Hebat, lulus. Niki nun sewu lho Pak Dwijo. Iki notasine ini jenengan ya hafal mesti paling. Lho. Ngenyak kowe iki. Apa notasine iki mau? Ora hafal to kok iso. wingi Ayo wis saiki lulus peking. peking iki Peking. peking khusus peking tok Khusus peking tok. oke Suwuk seragenan mau. 1 2 3 ayo lek hafal kok bisa ya nek Percaya aku. bisa wah lulus aman Lulus, aman Mas, lulus. iya Tak iki genti sing bonang. Malah nonton kancane. Bonang loro-lorone. oh sing benang Bonang weh malah nonton kancane. gue nek ora bener janganan nyambut gawe ora dolanan ya Mas Mandal Duren cangkokan, leren rokokan, apa wis dikai urung. lah iya Mas Ayo, bonange suwuk seragenan. 1 2 3 bisa Enak. Wah, hebat. Cakrane, Percaya. Ning iki lagi percaya aku. Lagi percaya. Siapa neh? Saiki
Siter. Wih. Apa siter? Gumun nih kok iso to. Kok ditesi siji-siji. Rencang-rencang cakrane rat ki lho. Kok yo kancane manut. nyapu gawe ngerokokan dhewe. Kok iso wani nyeneni. Modele kaya mandor yoga ngono lho modele. Ayo. Tuanmu kaya potensioson lho kok iso. Suwuk seragenan. 1 2 3. Setelanmu bliru sih. Lulus. Hebat. Saiki ganti rebab. Iki rebab. Wah, malah ngantuk. Ayo, cekel rebabe. Oh, Pak Saji. Lho. Kancane nyambut gawe kok malah Ya sing nonton. ngalus nek karo sing nom-nom kasar lho karo pini Bisa sepuh kok sepuh lho, Mas. monggo Kakang Mas. Iya. Monggo Kakas Mas. Kakang Mas. Kakang Mas. Rebabipun. Rebabipun. Suwuk seragenan. Lagi iki lho. Seragenan. Rebab kok iso nggo suwuk. Kalih 3. Setunggal kalih 3. Ya. Iso no. Ngopo kowe, Ndol? Apa, Ndol? Apa? Malah krungu rebabe mules aku. Wong edan. Percaya we berarti ya bisa. Lho, sing ngempul malah guyu kancane. Sing ngempul ya dites Ndal. Lho iya peh ndelik dikira ora roh kok. Malah guyu kancane. Ayo, Iso apa? Pul. Satu. Suwuk seragenan. 1 2 3. Bater drum. Iso no, Ndol. Mulai ra karo-karoan. Penting kan iso, wis percaya berarti Bang. Kaya cakraning rat hebat. Cakrane ngrat kok mbok padakne. Lho suling urung. Sulinge yo. Oh, tak tembak. Suling. Biasanya angger bareng ngetes ngono terus nyawer yogane siji-siji biasane ngono kuwi. Iya kan. Kena tak titeni ngono kuwi. Rencana nggih ngoten, Mas. Rencana mengki nggih kula ndumi siji-siji. Apa? Yo, ya duit tak ndumi duit siji-siji. Wah, hebat. Ngenteni dik wae sing di omah. Oh ngedan yo. Wis tak gawa nggo Iya, kowe. Iya. Sudah. Iso. Hebat. Oh, kanca-kanca cakrane ngrat Iki yo manut kabeh karo Mas Mondo. Mas Mondol, maido plonga-plongo nyacat kualat. Iki paling ora lak pelatih to, Mas. Dwijo. Lah, kok Iki yo iso? iso to. Ya apa iso? Paling ora gendeng-gendeng ngene ya ro. Aja kok nyuling, dhek tau tanggapan suling sulinge digawa cangkeme keri kok. Kowe nek mau gendeng-gendeng napa ya roh, Mas? Gak roh aku. Gak roh. Lah kok iso wani ngongkon kanca-kanca? Alah butuhe ngongkon nek ora bayar. Walah. Iki Aja dadi- nek kok mung kanca-kanca lah Mbak Ika iki kan asline ya saged ngendang nggih Pak iki. Lho, menika pengendang hebat, Mbak Eka. Ngono. Ya ben ibu-ibu pesinden sing nembak Mbak Eka diaturi ngasta kendang ya kan Nah. iso. Ya sing latih lak ya awakmu to, Dingi. Masa mbiyen kan ngelatih aku. Oh. Terus lali duit entak. Coba Mbak Yosidian Pratiwi. Oke. Nah, Ini Mbak Sing. Panas-panas melaku. Ora gawa payung, sandale diseret, lamaane mlenthuk. Surabaya geger, mung sineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Sugeng dalu Mbak Yosi. Halo bujange Mbak Limbo Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pripun kabaripun Mbak Yosi lagi? Alhamdulillah saya kalau sehat waras, jiwa dan raga selalu bahagia dan sejahtera. Amin. Mas Mondol mbok menawar ngejak Kowe nek duwe bojo ngene iki piye? Yo, duwe bojo ngene iki. Piye?
Ya aku ora kober katokan. Iki iso kabar-kabaran. Lah mesti hawane sumuk. Kok iso ra kok berkataan iki nyapet to Mas? Sumu sebabe apa lah nyapel wong ya tak kipasi terus mendino lah kok sampean iso Sik, entang wis guluku potel ki engko. Ngomong biasa. Kowe jare mau Kaya ora oven karo Mbak Yosi. Bareng saiki pedhot. Ndol ora saru lho, ndol ora saru lho. Aku ki lagi arep omong-omongan malah mbok. Paling ora ngejeni nek karo Mbak Yosi ki. Kak. Sing apik. Aja ngrusuhi. Ora paling ora. Ora ijik eneh. Ngali yo. Kowe Wis Mam. ora ijik ae. Sapa? Rembong enekne, Mang. Aku rono. Ngenekno sing banter. Syukur kowe. Ayo ora sopan. Sing apik. Karo wong wedok kok kaya ngono. Wedok ki sing Lah kaya ngono ki jenenge ora sopan. Ora sopan. Ora sopan. Ora sopan. Ora sopan. Mbah Wo, tulung Mbah Wo kula mengke meteng lho. Ora sopan ya Mbak Yosi. Ora sopan blas lho Kak iki kok kaya ngene kok. Ki ngene langsung Nek man. menungso kaya ngene iki Ah terus. ngene iki. Kudune karo wong wedok ki sing apik, paling ora tekok-tekok ki sing sopan. Ah, santun. karo iki ae lah. Wong loro kok iso. Kene lho awor aku, Mbak Yosi ben nembak. Mbak Yosi ditipun timbali Mas Kabib sekeluarga Bu Sukatmi ndongake napa dhateng Bapak Suyono Nggih, Suwardi. mugi-mugi Bapak Suyono almarhum Nggih. dipun tampi kalian Gusti ingkang akarya jagat Amin. dipun Amin. lebur dosanipun Amin. sedayanipun saged berkahi anak putu. Amin. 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 Matur nuwun menika dibantu kanca-kanca CFC menika saking Pak Purwoko juragane koperasi pangestu. Nderek nyimak saking Tawang Mangu salam kagem sedaya pandemen cakraning Rat. Oh nggih, request pepeling mangke. Oh nggih. Saking Pak Afif Pasian Jatirogo salam nggo kanca CFC Pak Waris Sugiono Surabaya iki penggemare Mas Mondol. Wow, ngono. Nggih Mbak Ira saking Taiwan salam kagem Mas Mondol. Wow. Mas Mondol Ya makasih sedo titip salam karo kowe Ndol, Ndol. Mas Mondol iki duwe pengembar iki jenenge MCK lho. Masa ya salam tok, Mas. Mondol Pas iki, cinta pas iki. kangen. Masa nggih salam tok. Lah piye? Masa gak enek anu titipan liyane. Ora eneng lah kok Taiwan kono adoh kono. Adoh lho, adoh. Ya titip salam tok Salam ya. tok. Enek mau Mas Mondol Apa? sing WA lewat aku nanti titip salam juga dan juga ada sesuatu buat Mas Mondol. Wah, Apa itu? Doa semoga rambutnya cepat tukul. Amin. Iki wis ora mungkin tukul. Mergo kok Sebab, iso. Mergo wis tak rondap. Kaya suket. Das Nggih. Wah iki sing ado-ado kok Senori Tuban nusul iki. Nah, wah iki. Hebat. Iki cantrik TBS. Iya. Andrek Jono Luko. Coba lagune menika dipun pinangani rumiyin katresnan sejati Mbak Yosi. Siap. Kalian Mbak Eka nggih? Dalam Kalian Mbak Eka nggih? nggih no berdua. Bata. Ijol karo Mas Yudo kowe karo kene piye? Astagfirullah. Wis ta anu merem kok penak-penak. Masa aku gandeng uceng. Ya apa penak. Enek iki ya mung iki rene liyane. Gentinan aku tak karo sing bagus. Aku ya seneng karo ndas. Lha, metu keluke lho, iku metu keluke lho. Padake gym. Jin ora. Nek kurang marem nggih. Padahal di MC ini Dol. Lagu MC, katresnan sejati Mbak MC, Yosi vokale ya. Katresnan sejati. Suarane sing gedhe. Baik, Pak ngadirin sekalian. Para hadirin. Para hadirin, Pak Ngadirin. Para hadirin mesti enek sing jenenge Pak Ngadirin. Ya. Para hadirin yang berbahaya kali ini. Bahagia. Nyokot kabeh Bapak. Bahagia. Para hadirin yang berbahagia kali ini akan kita tampilnya untuk Tampilkan. biduan kita Mbak Eka Uget-uget dan Mbak sapa kuwi? Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dian Cuk. Pratiwi. Dian Pratiwi. Ora sopan. Didik kita seneng iya. Urusan. Anak pere ndas kok. Ugi disusul CFC Lampung. Menika Mas Agus CFC Kentus. Iki Baik. karo Baik Ganesa. Ganesa. Iya ditunggoni Bapak Ganesa karo ibuke Sing sisa. akon mesti kowe mesti. Ndapur. Sing akon kirim salam, ndang kirim salam. Iki salame nggo Cak Yudo nek Pak Agus ora nggo kowe.